membangun kesadaran jiwa umat, membangun kasih sayang terhadap sesama umat, membangun belas kasihan terhadap sesama umat. Itu tujuanipun Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi setengah sangging rikala peristiwa hijrah datang Madinah, sareng-sareng puluhan sahabat. Di tengah-tengah perjalanan niku ketelasan bekal, kehabisan bahan makan, sehingga sedaya sahabat kelaparan. Karena Kanjeng Nabi punya jiwa besar, jiwa penolong, jiwa penyayang, jiwa pengasih, dan jiwa melindungi umat, sehingga Kanjeng Nabi pinanggih griya mencit. Terus tengah griya ini kan tenda. Tenda niku kanggo ngiyup tiang niku angun wedhus. Wedhuse setunggal. Gek dus wis tuwa. Babon wis gerah. Kanjeng Nabi akhirnya mampir teng tenda niku tanglet. Mas, mendho panjenengan niku wane tasik wonten apa mboten? Terus sing kagungan mendho niku ngendikan, "Tuan, mboten mangertos. Ranten mendho niki pun sepuh sanget umure. Iki kira-kira pun mboten wonten poane." Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh dhateng tiyang kala, "Mas panjenengan teng griya mendhet bak utawa baskom utawa ember." Akhiripun mendhet ember setunggal. Akhiripun mendho niku diporot. Kok deres? Puane niku deres. Sampai ember niku kebak. Sak sampunipun kebak, akhiripun sahabat-sahabat sing kelaparan, sing setengah semaput, sedaya ditimbali kon ngumpul. Daya ngumpul akhiripun didhawuhi wis ndang godhong ngombe, godhong mangan kuwan niku sak cukupmu, sak warepmu. Akhiripun sedaya sahabat minum kuwan niku sedaya. Sedaya sampun warep, sampun kenyang, tenaga pulih kembali sehat, gadai kegiatan. Akhiripun kantun turane kuwan niku diunjuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi hal materi niku ngalah, hal dunya niku Kanjeng Nabi ngalah, mengutamakan yang sanes. Saya kelaparan tidak masalah, tapi orang-orang yang lapar semoga saya bisa nyantuni, bisa kenyang. Orang-orang yang kelaparan, orang-orang yang saat ini membutuhkan, saya tidak punya, tidak masalah. Saya kehabisan materi, tidak salah, nggak masalah. Yang penting orang-orang yang saat membutuhkan, saya bisa nyantuni. Itulah jiwa Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selalu memikirkan orang yang membutuhkan, selalu memikirkan orang lain, selalu menyayangkan orang lain, selalu istilah pun memperhatikan orang lain, sehingga tiang yang punya tujuan jiwa besar, tujuannya memuliakan orang lain, tujuannya nyantuni orang-orang yang sangat membutuhkan, wong-wong sing sangat kepepet, sehingga Allah memberi kemudahan, Allah memberi kemurahan, sehingga kawan kambing yang tidak mungkin keluar, sehingga Allah memberi kemurahan, anugerah
karena punya jiwa besar untuk menolong orang lain, sehingga puan saat itu diporot, diperes, iso metu sampai sak ember kebak. Sak sampunipun ngoten, sedaya sampun kenyang, Kanjeng Nabi namuk ngindum turane kecerane wong-wong. Enggak masalah, sing penting wong-wong padha wareg. Sak sampunipun ngoten, Kanjeng Nabi tasik dawuh malih sing teng kagungan Hindu. Kowe jiko embernes setok Mas. Akhiripun mendhet ember malih. Akhire diporot ember kebak, sing sak ember kebak niki dipasrahne sing kagungan Mindo. Akhiripun sak sampunipun sedaya sampun minum puan wareg, wis siap kabeh, Kanjeng Nabi melanjutkan perjalanan menuju ke Madinah. Dadi wong sing keluwen kelaparan kabeh wareg, wong sing duwe wedhus sing ya istilahé kelaparan, ya kekurangan mangan, ya iso dadi wareg. Berkah karena jiwa Rasulullah itu karena jiwa penolong, jiwa penyayang, jiwa pengasih, sehingga Allah memberi kemudahan, Allah memberi keberkahan. Sesuatu yang sulit akan jadi mudah, sesuatu yang angel bisa jadi gampang, sesuatu yang tidak mungkin jadi mungkin, sing kira-kira gak mungkin metu puane malah bisa jadi metu puan, karena adalah itu berkah orang yang punya jiwa besar, jiwa penolong, jiwa penyantun, jiwa penyayang, dan jiwa pengasih. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula hormati. Dadi kula jenengan niku istilahipun menanam saham tidak hanya harus nenggone istilahipun bank maupun nenggone istilahipun nopo, bukan harus kita menanam istilahipun modal kudu join karo pengusaha-pengusaha mboten, tapi terkadang menanam saham, menanam modal bisa dilewatkan melalui termasuk penyantunan yatim piatu utawa orang-orang kaum du'afa. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormati. Niku insyaallah dan bisa kita istilahipun amati, saged kita istilahipun teliti, saged kita prediksi di mana orang yang sering menanam saham, yang sering menanam modal melalui penyantunan anak yatim, kaum duafa dan lain sebagainya, orang-orang yang sangat membutuhkan, kita bantu, kita tolong. Insya Allah nanti anak turun kita semuanya akan diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormati. Padha karo kula jenengan, sampeyan nak ngegem beras kenceng mesti sak gegem ni sini nggo sak itik. Tapi leh jiko prane tangane longgar, setengah gak digegem kenceng, malah intuke 2 on 3 on. Tapi nak digegem kenceng, di sini nggo 2 sendok atau 3 sendok. Itulah materi dunia, bahwa lek kula jenengan karo donya niku kenceng banget, malah kosok. Gak mboten diberi kelonggaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan anak turune niku mawon kira-kira sing bermodal karo sing gak bermodal, insya Allah malah sih mulya wong sing ra bermodal, tapi orang tuanya punya jiwa besar, jiwa penolong, jiwa pembantu, dan jiwa penyayang, jiwa penyantun. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormat, niku saged dipelajari dalam fakta teng pundi mawon, niku saged dipelajari kenyataan di mana saja. Insya Allah kula jenengan saged iso bedane. Para hadirin Allah hadirat ingkang tansah kula hormati. Lajeng ingkang saterasipun, karena Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah,
Kanjeng Nabi niku suri tauladan nyontoni umat-umat ben dadi apik secara hal, secara perilaku, secara amalia. Jadi bukan hanya teori tapi nyontoni umat secara langsung. Setengah saking kados niku wau sing kula aturne bahwa Kanjeng Nabi memang dari kecil jiwanya jiwa penolong, jiwanya jiwa penyantun, jiwa penyayang, jiwa melindungi dan lain sebagainya. Para rawuh hadirin ingkang tansah kula hormati. Setengah saking Kanjeng Nabi saat tasih alit niku piyambake yang medhus teng lapangan. Angon medhus teng lapangan niku lah diparingi kurma gangsal kalih tiyang liwat. Nah kurma lima niku sing sekawan niku utuh apik-apik tapi sing siji bungkek. Niku mboten boten didhahar ning lapangan. Lek kula jenengan wangun bis ning lapangan ya nelak ya luwih sikat wis bar. Kanjeng Nabi mboten dipetok kondur. Sak sampeyan pun dukin dalem di caosne termasuk Sayyidina Ali, Sayyidina Hamzah, keluarga ini sedaya dicaosi. Turas tunggal si bungkek niku nembe didhahar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi barang sing apik malah diwehno wong ning sing barang sing ciri, barang sing elek malah digunakne dhewe. Niku lah jiwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangat mementingkan orang lain. Lajeng ingkang saterasipun wonten hubunganipun kalian yatim utawi piatu. Saat Rasulullah sak sampunipun salat riyaya Idul Fitri niku Rasulullah mandhap saking masjid nyawang lingkungan masjid. Zaman biyen lingkungan masjid Mekah niku isine ereng-erengan gunung. Dateng mriku enek bocah ning gunung ning ereng-erengan niku piyambakan, sedangkan bocah niku karo nelongso karo istilahipun setengah yo nangis, setengah yo istilahipun menderita. Terus Kanjeng Nabi pirsa, kae kok ana bocah ning ereng-ereng gunung. Cek dhewe iki anake sapa? Kanjeng Nabi mboten sranta begitu rampung riyaya mirsani bocah kok ning ereng-erengan gunung langsung dipuruke Kanjeng Nabi, dicedhaki kalih Kanjeng Nabi didang. Niku sapa le? Kula anake nika. Lah bapakmu nyandi. Bapak kula ninggal. Ninggale ning ndi kapan? Saat bapak kula nderek perang Badar, bapak kula gugur di tengah-tengah medan peperangan saat perang Badar. Lah terus ibumu, ibu kula merantau nyambut damel. Lah kowe melok sapa? Kula nderek mbah kula. Lah mbahmu ndi omahe? Reka nika. Lah kowe kok ning kene nggih? Kranten kula ajeng ngamur kanca-kanca, kula pekewuh, kula isin, kula cilik ati. Lah piye masalahe? Kanca kula sedaya klambine anyar, sandangane anyar, sami seneng-seneng, kula ora iso duwe klambi anyar, ora iso dibae, ora iso nukokne sandangan anyar. Kula akhiripun cilik ati, kecil hati, menderita, akhiripun melarikan diri ke amar kanca. Begitu bocah niku cerita ngoten Rasulullah, bocah langsung diangkat dipanggul teng punggunge Rasulullah, kon bejingan sirahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung diajak teng pasar. Begitu diajak teng pasar dibelanjakne klambi sak penganggon sing apik-apik. Sak sampunipun ngoten rampung digendong dideleh latar masjid dimurni kanca-kanca. Iki kabeh kancamu
iki kabeh dulurmu, iki kabeh kancamu dolan. Aja wedi, aja isin, aja minder. Wis saiki wis padha karo kancamu, wis ndek klambi anyar, sandangan anyar, sak piturute. Mula kowe aja menderita, aja cilik ati, aja istilahipun aja susah uripmu. Itulah Rasulullah Muhammad SAW sangat tahu bahwa itu orang menderita, bahwa itu perlu ditolong, bahwa itu perlu dibantu, bahwa itu perlu disayang, bahwa itu perlu dihidupi, bahwa itu perlu didukung hidupnya, diberi motivasi mentalnya. Itulah Rasulullah Muhammad SAW punya jiwa besar membangkitkan umat secara keseluruhan. Hadirin wa hadirat ingkang tansah kula hormati, pramila saking punika termasuk peristiwa sing kula atur niki mugi-mugi dados bahan renungan kita semuanya. Sasampunipun kita sedikit mendengar peristiwa sejarah-sejarah istimewa yang dilakukan oleh Rasulullah Muhammad SAW, sehingga kita sesudah itu bisa merenung kapan kita sedikit bisa nderek tindak lampahipun Rasulullah Muhammad SAW. Rasulullah sangat tidak pernah atau memberi istilahipun sebagai orang yang sering membuat menderita umat, sakit umat, istilahipun susah umat. Tidak pernah. Rasulullah hanya ingin membangkitkan orang yang susah, hanya ingin membangkitkan orang yang kekurangan, hanya ingin membangkitkan orang yang sangat perlu dibantu. Rawuh hadirin wal hadirat ingkang tansah hormati, pramila saking punika mugi-mugi kegiatan wonten ing tengah-tengah kula panjenengan, mugi-mugi kegiatan ingkang dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Kegiatan ingkang pikantuk istilahipun syafaat pitulungan saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanten sedaya niku salah satu penampakan istilahipun pimpinan kita nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai begitu, sampai semono Rasulullah nyontoni umate ben padha duwe jiwa besar, ben padha duwe jiwa penolong, ben padha duwe jiwa penyayang, pengasih dan lain sebagainya. Ben orang duwe jiwa sing tegel, jiwa sing istilahipun mentalan, jiwa sing istilahipun kasar, sehingga Rasulullah tidak mengharapkan jejak-jejak yang semacam itu. Para rawuh hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormati, mugi-mugi sedaya panjenengan ingkang sami nyengkuyung istilahipun kegiatan punika, mugi sedaya dipun paringi kelancaran kali Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang tidak mungkin jadi mungkin, sesuatu yang tidak akan terjadi mudah-mudahan saged terjadi. Sesuatu sing sifatipun janggal, sifatipun angel, sifatipun tidak mungkin kejadian, insyaallah bisa kejadian, bisa mungkin, bisa lancar semuanya. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi sedayanipun saged kangge bahan renungan, bahan berpikir, bahan kita melamun menuju datang li'la kalimatin lah, dalam rangka melamun, dalam rangka merenung tujuanipun junjung tinggi aganipun Allah Subhanahu wa taala dan junjung tinggi tuntunanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mobile niku ingkang saged kawula aturaken sedaya kekiran nyuwun pamunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kalian pun berkata-kata. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa liman tarassana ilaina wa liman intasara bina wa liman ahabbana wa liman awsana bidua wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum amwat innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma qbil lana bi khatimah syuhada wa jalana ladina lahum muslimun ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li syafa'a wa alihi wa sallam sayyidina ya sayyidina bin Abbas al-Khandal ya bin Magan alaihi salam lil istiqamah wa sayyidina Adam Syekh Abdul Jalan waliwa radhiyallahu anhu karamah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru da'wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung panuwun dumateng panjenengan Rama Kyai Ihya Ulumuddin ingkang mugi-mugi kita setia saged ngambil hikmah-hikmah ingkang sampun dipun aturaken dening Rama Kyai. Para rawuh sabarang kaya kata sakala hormati kalajengaken hati cara ingkang angka gangsal inggih Mahalul Qiyam. Kita sareng-sareng maos selawat aneng sakderipun kita sareng-sareng maos selawat katur dumateng para adik-adik ingkang asmanipun kasebat kasuwun saged jejer wonten sebelahipun Bapak Sotik. Ingkang nomor setunggal Adik Towiyatul bin Bapak Suparno Ibu Ivana almarhumah. Ingkang angka kalih Adik Amanda bin Bapak Suparno Ibu Ivana almarhumah. Ingkang angka 3 Adik Albi bin Bapak Kusni almarhum Ibu Asminah. Ingkang angka sekawan Adik Sihab bin Bapak Sardan almarhum Ibu Siti Nurjana. Ingkang angka gangsal Adik Ayun bin Bapak Sardan almarhum Ibu Siti Nurjana. Ingkang angka 6 Adik Mila bin Imam Subandi almarhum Ibu Zulaikha. Ingkang angka 7 Adik Tazkiyah bin Bapak Kimin. Ingkang angka 8 Adik As'ad bin Bapak Kimin. Ingkang angka 9 Adik Yasmin bin Bapak Sawal Ibu Murtini. Katur dumateng para adik-adik ingkang asmanipun kasebat pados majeng wonten lajenipun Bapak Anwar Sotik. Ketok ya Pras ya. Ya, sing ketok ya aku. Katur dumateng para rawuh sedaya kersa jengkar sawetawis monggo sareng-sareng maos selawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا حبيب الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
Muhammad